Rasa yang sakit teman boleh merloke jan manuk tunduk tuh. ora manut kepiye? Ora tunduk karo ramane ora. Oke. Wis mati tani nanti ajar gelek joget mani kudune amene sing kulon sing enom. Lho, kabine rasa dikumbah. Biasa. Kan kanggo kenang-kenangan. Heeh, terus ke. Heeh, terus. Kabeh kulite mabot. Ya bune wangi. Tangan iki. Wah, tangan iki dhewe. Ajeng jalan joget Pati